حبيب القلب يا خير البرايا يا لي جئت بالحق رسول الهداية يا رسول الله يا حبيب الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wasyukru lillah wal khairu wasyarru bimasyiatillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala man fihi uswatun hasanah Sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa qudwatina wa uswatina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sahibis syafa'ah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amma ba'du. Jinabal kurama, para alim, para kiai, bunyai, masyayikh, asatid, para sesepuh dan bini sepuh yang dimuliakan, yang ditakzimkan, tokoh-tokoh masyarakat yang kita hormati, sahabat-sahabat Banser yang kita banggakan, Sohibil Hajah, Bapak Haji Mariyati, sekalian Mbak Ayu bersama keluarga yang berbahagia, bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah yang saya hormati rahimakumullah. Keikhlasan panjenengan semua mengikuti rangkaian acara malam hari ini sampai saat ini, insya Allah kita nanti akan ngaji sampai subuh. Mudah-mudahan keluarga besar Pak Haji Mariyati, Mbak Ayu beserta seluruh jamaah yang hadir dikaruniai Allah iman yang semakin kuat. Mudah-mudahan dikaruniai Allah takwa yang semakin sempurna. Mudah-mudahan dikaruniai Allah akhlak yang semakin mulia. Dikaruniai Allah ibadah yang makin istiqomah. Juga dikaruniai kehidupan yang makin barokah. Akhirnya selamat dunia sampai akhirat, sehingga lalu lintas perjalanan hidup kita bisa lancar, jangan sampai nanti di akhirat kena razia. Apalagi kalau nanti di akhirat kena blokir, bahaya. Saya terinspirasi dari
informasi beberapa waktu lalu Kementerian Kominfo memberikan instruksi agar semua SIM card, kartu seluler, kartu HP harus dilakukan registrasi ulang sesuai dengan data yang benar, tepat dan akurat, harus cocok dengan nomor induk kependudukan dan nomor KK. Kalau sampai pada batas waktu yang ditentukan tidak dilakukan registrasi ulang, maka secara otomatis akan diblokir. Leres ngoten nggih? Itu kartu dunia. Lebih-lebih kartu akhirat kita juga harus dilakukan registrasi ulang. Kalau kartu akhirat kita tidak dilakukan registrasi ulang, nanti juga akan kena blokir. Kita diblokir dari rahmat Allah, diblokir dari ridha Allah, diblokir dari syafaatnya Rasulullah, malah diblokir dari masuk surga. Nah sekarang bagaimana cara registrasi ulang kartu akhirat itu? Tolong perhatikan, ini ada himbauan dan instruksi dari Anwar Zahid. Registrasi ulang kartu akhirat itu harus sesuai dengan jenis kartunya. Yang kartunya Telkomsel, registrasi ulangnya ya harus pakai Telkomsel. Terus lakukan komunikasi selalu. Dengan Allah komunikasi melalui zikir, melalui amal-amal sholih, melalui macam-macam ibadah. Dengan Rasulullah komunikasi melalui sholawat, melalui ittiba, nderekaken tindak lampai Kanjeng Nabi. Dengan sesama manusia komunikasi serawung sing sae, muamalah kanthi sae, dados Telkomsel. Terus lakukan komunikasi selalu. Yang kartunya Indosat, registrasi ulangnya ya pakai Indosat. Intensifkan doa, usaha dan tawakal. Yang kartunya Simpati, registrasinya ya simpati, harus punya simpanan amal sebelum mati. Yang kartunya Mentari, caranya gimana? Ya mentari, meningkatkan takwa setiap hari. Loh, ngene iki angel. Gak gampang, makanya larang. Lah yang larang suwi. Pengen cepet yang ngundang modenmu cepet. Yang kartunya AS itu tulisannya AS, harus meningkatkan amal soleh. Nah terus yang kartunya XL gimana? Registrasi ulangnya ya XL, ekstra lillah. Segala sesuatu harus lillah, krono Gusti Allah. Ojo krono apa-apa, ojo krono sapa-sapa. XL, ekstra lillah. Lah terus yang kartunya eksis, lah iki registrasinya rondo angel. Soale eksis kuwi amal ekstra istiqomah. Sing kartune IM3, yo IM3, M-e double telu, iman, mantap, manfaat, maslahah. Anak-anak muda biasanya pakai kartu Smart Friend. Itu registrasi ulangnya ya Smart Friend, semangat takwa, pasti keren. Boleh tepuk tangan dong. Makasih. Lah puncaknya nanti ada pada keimanan. Makanya segala nikmat pemberian Allah yang dianugerahkan kepada keluarga besar Pak Haji Mariadi, Mbak Ayu, alhamdulillah rumah jadi. Nazar nek omahe dadi arep ngundang Anwar Zahid. Larang biasanya. Lah nek aku ra iso teko kene berarti nazare lak ya ora luar-luar ayo. Mangkane. Nah, lan insyaallah beliau berdua badhe nindakake ibadah umrah. Ini harus bisa menambah keimanannya. Soalnya wong sing imane paling kuat, uripe paling hebat. Dia mampu mengolah dan memproses hidup di dunia yang hanya sesaat dan sekejap untuk kepentingan dan kebahagiaan hidup di akhirat
yang abadi selamanya tanpa batas. Hidup bukan sekedar untuk hidup, tapi hidup benar-benar hanya untuk Allah yang maha hidup. Hidup bukan untuk mati, tapi mati itu untuk hidup. Saya ulang, kelihatannya jamaah belum konsentrasi penuh. Terutama ibu-ibu dan mbak-mbaknya masih banyak yang tertegun dan terpesona memandang saya. Diulang. Orang yang imannya kuat, hidupnya paling hebat. Dia mampu mengolah dan memproses hidup di dunia yang hanya sesaat dan sekejap untuk kepentingan dan kebahagiaan hidup di akhirat yang abadi selamanya tanpa batas. Jadi hidupnya di dunia betul-betul digunakan sebagai bekal untuk mengarungi kebahagiaan hidup yang abadi selamanya. Urip nang donya sing ming sedelok iki dimanfaatke kanthi sae, ngelampahi ibadah, amal-amal sholih sebagai persiapan dan bekal untuk kebahagiaan hidup di akhirat yang abadi selamanya tanpa batas. Hidup bukan hanya sekedar untuk hidup. Kalau hidup hanya sekedar untuk hidup, iku jenenge urip-uripan. Derajate padha karo coro. Tapi hidup harus benar-benar hanya untuk Allah yang maha hidup. Niki sesuai kalih baiat yang tiap hari kita lakukan kepada Allah minimal 5 kali. Kapan? Ketika sholat dalam doa iftitah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Itu namanya hidup benar-benar hanya untuk Allah yang maha hidup. Hidup bukan untuk mati, tapi mati itu untuk hidup. Karena mati bukan akhir dari cerita hidup. Apa dipikir kalau udah mati dari dunia ini hidupnya selesai? Ya enggak lah. Apa dikira begitu meninggalkan dunia ini terus kehidupannya berakhir? Ya enggak lah. Apa dikira lek wis innalillahi ninggalke keluarga, ninggalke donya terus uripe rampung tek ceritane? Ya enggak lah. Mati dari dunia ini bukan akhir dari cerita hidup. Justru mati adalah awal dari hidup yang sesungguhnya. Oleh karena itu jangan takut mati. Ayo kabeh melu jawab mati ngono. Sing gak melu jawab awas mati dhisik. Oleh karena itu jangan takut mati. Kurang semangat. Nek jawabnya gak semangat mati dhisik. Jangan takut mati. Terus jangan lupakan. Loh, muda alon toh. Nan mati dhisik. Oke, lek sampean jawab alon, kula ngajine sekedap mawon. Nek orang jawab, tak tinggal mulai. Larang kaya melok nyangoni ya. Jangan takut. Jangan lupakan. Selalu ingat. Jangan cari. Tapi rindukan. Kok rindukan mati? Iya dong. Kematian itu kalau dirindukan akan terasa indah. Karena kematian adalah pintu gerbang perjumpaan dengan Allah sang kekasih sejati. Lha tak arep nindak ke ibadah umroh niku ya simbol arep menghadapi kehidupan akhirat. Ora percaya modelmu. Yang badhe tindak umroh niku mesti rak pamitan keluarga, pamitan dulur, pamitan konco, pamitan tonggo, nggih napa nggih? Niku gambaran pamitane roh arep ninggalke raga iki lho. Hoi. Hoi. Lho nek wis nyang kono engko pakaian dilepas, atribut dilepas, pangkat jabatan dilepas.
ganti ming diubel-ubel kain ihram putih niku simbol nek kabeh wong ki arep dibuntel kain putih jenenge kafan. Ingat, kafan itu tidak bersaku. Ora ana sae. Duka lek cara mriki kafan niku dikai sak teng terentel. Rak mboten to nggih. Artinya apa? Tidak ada sepeser pun duit yang bisa dimasukkan saku untuk dibawa bekal menghadap Allah. Ketika sudah mati, yang dinilai Allah bukan berapa banyak duitmu, berapa banyak hartamu, berapa jumlah kekayaanmu. Enggak. Tapi yang dinilai Allah adalah manfaat apa yang kau dapat dari kekayaanmu itu. Kau gunakan untuk apa hartamu itu. Kebaikan apa yang bisa kau raih dengan harta titipanku itu. Ngono sing dinilai Gusti Allah. Kafan itu juga tidak warna-warni tapi polos. Dan mriki modele buntele wong mati kafan wi lorek-lorek ngono. Polos. Tidak warna-warni. Ketika sudah terbujur kaku, mati seperti itu, yang dipandang Allah bukan bagus enggak kain kafanmu, mahal enggak harga kain kafanmu, bukan. Tapi yang dipandang Allah adalah warna-warni dari amalmu, warna-warni dari ibadahmu. Warnane amalmu apa wae, warnane ibadahmu apa wae. Maka kafan itu enggak bisa difashionkan. Enggak memiliki tutorial. Halo? Halo? Allah tidak memandang modele kafanmu indah atau tidak. Wah ini kafan keluaran terbaru. Wah ini kafan boys keren, trendy. Enggak. Karena yang membungkus tubuhmu itu kain kafan. Bukan karya desainer ternama. Tapi hanyalah karya Pak Mudin. Jahitan tangan ditalani pocong set. Nggih napa nggih? Di kafan itu nggak bisa ditempelkan titel, gelar, embel-embel. Neng kafan tulisi Al-Mukarrom, Al-Ustad, Rapayu. Mbok camat, bupati, gubernur, menteri sampai tekan presiden. Rapayu ditempel nono kafan. Malaikat Israel, malaikat mungkar nakir. Ora kenal jabatan-jabatan dunia ngono. Maka kafan itu warnanya putih, bersih. Ini harapan ketika kita menghadap Allah nanti, diharapkan kita bersih dari kesalahan dan dosa. Bukan berarti nggak punya salah, nggak punya dosa. Tapi salah dan dosa-dosa kita bersih karena sudah diampuni Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu jemaah sekalian rahimakumullah. Lah perlu diingat sekarang kafan itu hanya beda satu huruf dengan kapan. Kalau huruf F diganti P, maka akan terbaca kapan. Oleh karena itu, kain kafan bisa dibeli mulai sekarang. Wes nang do tuku dewe-dewe. Bisa diukur, bahkan iso dijajal, nang jajalen. Cuma pertanyaannya, kafan itu diresmikan penggunaannya untukmu kapan? Oi. Oi. Makanya kalau udah dibungkus kain kafan baca talbiyah labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak labbaik Allahumma labbaik. Aku penuhi panggilanmu ya Allah, aku datang memenuhi panggilanmu. Labbaik la syarika laka labbaik. Aku datang memenuhi panggilanmu. Tidak ada sekutu bagimu. Ya Allah, aku datang memenuhi panggilanmu. Innal hamda, sesungguhnya semua pujian. Wan ni'mata, semua kenikmatan. Laka, hanya untukmu. Bukan untuk siapa-siapa. Wal mulka, kerajaan, kekuasaan, semuanya milikmu. La syarika lak. Tidak ada sekutu bagimu. Mulane kula wangsuli tadi, hidup bukan hanya sekedar untuk hidup, tapi hidup harus benar-benar hanya untuk Allah yang maha hidup. Loh, nek wis ngono kuwi, hoi, kudu bersih, putih, ora entuk kecampuran apa-apa. Makane syarate haji mabrur, umroh makbulah niku kudu bersih ragate. Lah kok nganggo duit sing kecampuran haram, nuwun sewu nggih, umpama duit oleh ngentit, oleh korupsi, duit anakan, ngutangke cecek mbayare bajul.
ngutangke dom nyaure cagak listrik. Gak diterima Gusti Allah. Kanjeng Nabi lah dawuh lak ngono. Man hajja bi haramin aw min haramin, idza qala labbaik Allahumma labbaik fa ajaballahu lahu la labbaik laka wala sa'dik. Ana wong haji, ana wong umrah ning nganggo ragat haram, duit haram. Ketika dia baca talbiyah, kek bengok-bengok leh maca labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik. Karo nangis-nangis dijawab karo Gusti Allah, gak labbaik-labbaikan. Labbaik apa? Kaget yo ben. Lah wong getah ya kudu ngono kuwi, masa gak labbaik-labbaikan. Duit tanahan kon go mrene. Ngono. Bersih sehingga terus tawaf. Rungokke to? Tawaf mengitari Ka'bah, ngubengi Ka'bah, ya mesti mosok tawaf ngubengi gerdu. Ini kan simbol atimu iki kudu beredar nggone jalur kesucian. Wong tawafi ana aturane, pundak kiwa aja nganti geser teko arah Ka'bah. Pundake sing kiwa iki kudu madhep Ka'bah terus. Nek dikit tawaf pundake kiwa geser rene sret mlaku ora sah. Artine uripmu iku kudu tetep nggone jalur aja nganti metu teko jalur Islam. Metu wentenge ngrungokke tenan apa ora ya? Ngantuk kok matane melorok. Lah terus mantun niku wis bersih, terus lah niku karo ngencengi iman. Tawaf niku lang mumet ae. Kaya ngencengi baut ngono lho, Pak. Kewenceng terus uripmu bautmu, baute imanmu iku kudu mbok kencengi terus. Soale iman iki kadang-kadang ya kendo. Yazidu wa yanqusu, kadang-kadang tambah, kadang-kadang berkurang. Kadang naik, kadang turun. Mula kudu mbok kencengi terus jenenge iman kuwi. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho wis, engko lek wis imane dikencengi set ngono kuwi. Sa'i. Sa'i niku antara Sofah tekan Marwah, bolak-balik kaping 7 niku. Niku kadang bukite nek sing asli mbiyen, wong dari Bukit Sofah ke Bukit Marwah, namanya bukit iki rondok dhuwur. Nah, terus mlaku ndek. Nah, aku munggah nggone Marwah dhuwur neh. Niki rak modele wong niku kadang kok dhuwur, kadang kok ngisor. Katanya hidup seperti roda berputar, kadang di atas, kadang di bawah. Wong saiki niku kadang longgar, kadang sesek. Nah, dalam kondisi di atas maupun di bawah, dalam kondisi longgar maupun dalam kondisi sempit, kabeh pasrah dateng Gusti. Nah, lega-legawa nrimo. Wong sing paling kepenak uripe niku kok sing qanaah. Nrimo tatanane Gusti Allah. Niki wong sing sugih temenanan. Aja salah sampean. Bahagia tempatnya di hati. Halo? Sukses di dunia ini mungkin ukurannya harta dan kedudukan, tapi bahagia itu ukurannya hati. Banyak orang yang hartanya berlimpah, kedudukannya tinggi, tapi hatinya enggak bahagia. Kalau sering matur, ono wong duwe mobil mewah 22, tapi kena stroke. Mobil yang numpaki supire, ndekne malah ditumpaki gledekan disurung no pinggire. Kan percuma tau ngono kuwi. Hoi. Hidup ini yang penting bukan apa dan berapa yang kita dapatkan, tapi yang penting adalah apa dan berapa yang bisa kita rasakan. Mendapatkan kalau nggak bisa merasakan, percuma toh. Percuma mas, mendapatkan istri cantik tapi nggak bisa merasakan, wong gue impoten. Hidup ini yang penting bukan apa dan berapa yang kita miliki, tapi yang penting adalah apa dan berapa yang bisa kita nikmati. Lah memiliki kalau nggak bisa menikmati, rugi. Memiliki televisi gede banget, 7.500 in. Ini gak bisa menikmati, wong matane belek ae. Gak lu wong TV cilik-cilik matane sehat kok, dipentelengi sak wayah-wayah kena. Kursi regane 10 miliar, nek bokonge udunen ra waras-waras. Ya tok kursi cilik-cilik elek teko kayu, pring iki lho anggere dilungguhi bokong kecepet kriet-kriet. Tapi sehat kok. Ngono lho. Lho apa artine? Duwe bojo wayu. Kemrusuke boy semlohai, tapi bendino anyang-anyangen. Syukuri yang kita miliki, nikmati yang ada, maka hidup akan benar-benar menjadi anugerah buat kita.
Kita nggak usah sibuk memikirkan nikmatnya orang lain, apalagi iri dengan nikmat yang didapat orang lain. Nyonyor uripmu. Halo? Nah, wong sing uripe paling loro niku wong iri kok. Mbok ora digatekke kok. Lebih ya wong tangga bangun omah dipikir iri. Tangga tuku tanah iri, tangga lunga haji iri, tangga tuku mobil iri. Ya Allah, ning ati yo dak tok tak tok tak tok tak tok. Akhirnya tanggane budal kaji, ndekne budal nang kuburan. Wong iri ni ulipe paring loro tak kandhani. Nah, tangga tuku lemari iri, tangga tuku tanah susah, tangga tuku kulkas atine panas, tangga tuku kol atine merongkol, tangga tuku motor lambene nyonyor. Tangga tuku kalung bingung, tangga tuku mangkok gondok, tangga tuku piring murang-muring, tangga tuku gelang melang-melang, tangga tuku ceret mencret. Loro uripe. Lah piye wong tangga entuk kenikmatan dipikir dilebokke ati, dipikir dilebokke ati. Loro, tangga iso tuku sapi dipikir dilebokke ati. Bleng, loro atimu disundangi sungune sapi. Masalahe sapine tangga mbok lebokke atimu. Wong tangga nyari sepeda montore dipikir lebokke ati. Panas atimu wong kecos knalpot. Nah, sepeda montore tangga kok mbok lebokke ati. Nah, tangga bangun omah dipikir dilebokke ati. Ya lara atine disogroki usuk. Banyak orang yang hidupnya tidak bahagia. Bukan karena dia nggak diberi nikmat sama Allah, tapi karena dia terlalu sibuk memikirkan nikmatnya orang lain, sampai nikmatnya sendiri nggak dipikir. Halo? Dia tuh merasa seakan-akan rumput di halaman tetangga nampak lebih hijau, padahal belum tentu. Ngono loh, rumput di halaman tetangga dirasa lebih hijau daripada rumput di halamannya sendiri. Hoi. Nyawang bojone tangga ketok bagus, bareng nyawang bojone dhewe ketok wedhus. Ya ngono kuwi sing marai atimu sumpek. Makanya ibu-ibu, hari ini ibu boleh memandang aku. Aku diundang ke sini kan bukan cuma untuk didengerin, boleh juga dipandangin kok. Tapi tolong jangan sampai punya perasaan aneh-aneh. Ya takutnya ada yang punya perasaan gini, kok suamiku nggak ganteng kayak itu lah. Ngono kuwi sing ora entuk. Marake jere sapa? Lek ganteng bojomu sing diundang ya bojomu kuwi. Nyatane kowe saiki ambek bojomu ra kagum, sing mbok kagumi aku ngono kok. Lho kowe sing marake atimu sumpek. Soale ngene tak kandhani, pasmu ya karo bojomu kuwi. Lah pasku ya karo bojoku. Ngono lho. Lah iya mangkane. Nek kowe lek nyawang aku kok karo ngene. Lho ya ngono kuwi. Mulane aku karo Gusti Allah ora dikai bojo sing model ngene iki. Nyonyor mesti aku. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, wis. Maka alah menengo kowe. Iki ra melu nyangoni kok do cerewet to. Kowe ora usah mikir ngono. Kowe iki mikir seragamu nang lunasono ngono lho. Sagam kreditane pamer-pamerke. Ngerti. Oh, ngaku saiki. Wes tak baleni. Wes tak menengo. Jangan takut. Awas gak nyaut kowe. Baleni, jangan takut. Karena setakut apapun kalau sudah tiba ajalnya ya pasti. Mula aja wedi. Tiwas wedi kaya ngopo yen wis wayahe ya tetep. Ana wong urip kok wedi mati padha karo wong mangan wedi ngising. Pokoke wani urip kudu wani. Padha karo wani mangan kudu wani. Baleni, gelem urip kudu gelem. Gelem mangan ya kudu gelem. Ayo ngising bareng.
kok wedi mati? Wong barang wis mesti kok. Toh takut juga tidak menunda kematian. Sebagaimana berani itu juga tidak mempercepat kematian. Apa dikira sing wedi kuwi matine keri? Sing kendel kae matine dhisik. Enggak kan? Kadang sing wedi tambah mati dhisik kok. Sing kendel mati keri. Kadang wong tua lek nuturi anak, nak aja dadi tentara, nak aja dadi polisi, nak kowe nek maju perang ketembak mati dhisik. Sing dadi tentara dadi polisi awet tok. Maju perang ora mati-mati. Lah sing ngungsi lho tambah mati dhisik. Ana pengungsian kebom. Ngono lho. Ana sing nuturi ngene, nak aja dadi pilot, nak engko nek nerbangke pesawat ceblok wae mati. Sing dadi pilot lho umure awet ya ana. Sing nang omah lho turu dhuwur kasur kelon karo bojone mati wong kedengkek. Kenemenen ambene sampai ambrol. Ngopo kok wedi mati? Wong mati wi gampang kok. Cah cilik-cilik lho iso mati, apa maneh sing tuwek-tuwek. Gampang, mulane mati ora usah kursus. Mriki wonten pelatihan mati ngono. Wes, jangan lupakan. Banter dong, selalu ingat. Yuk nyanyi kudu kompak. Ingat mati, ingat sakit, ingatlah saat kau. Wes, matur suwun. Aku mesake mbahe kae melak kau sulit. Ora usah dipaksake, Mbah. Untune kari loro melu merotol pisan kok. Fakthiru min dzikri hadzimil ladzat. Pesene Kanjeng Nabi rak ngoten, perbanyaklah ingat perkara yang bisa memutus macam-macam kelezatan dunia. Apa itu? Kematian. Tiang niku nek akeh eling mati, sering eling mati, insyaallah dadi wong apik. Tapi nek gak eling mati, lali mati, nakal. Nek apa wong kok nglakoni maksiat tumindak dosa, ra eling mati. Janji eling mati, ora ngira maksiat, ora ngira dosa. Bocah mendem kae lho kok umpama eling mati, ora ngira mendem. Mbok nyekel botol minuman keras, dicukit tutupe wisan. Ciu. Kan nek dicukit tutupe muni ciu, mulane diarani ciu. Wong angger dicukit ciu ngono. Oh dicekel kari ngelonggo ning eling. Iki engko aku matek iki. Ra sida. Wong arep nyolong nang eling mati lah gak sida. Ape zina nang eling mati, ra sida. Padahal wis nggawa wedokan nakal, wayu kemrusu, kinclong, bening, mulus, resik, ora buruk-buruk ngene iki. Iki apa? Iki janji urip ngono ae iki. Iki pokoke kinyis-kinyis, mingis-mingis, mentong-mentong, moblong-moblong. Wong wedok nakal lho, Bu. Kuwi lek umume kan diarani PSK. Perempuan suka kelon. Singkatane kan ngono. Ana sing nyebut WTS, singkatane wadah titip senjata. Mbok, wong tua-tua nek ngarani balon, soalnya sing bayar entuk kelon. Lah nek etanan kono leh nyebut pelacur, kuwi disumpeli alat mancur. Jadi ya wong-wong nek ngarani ngoten, lah nek bahasa Inggrisnya kan the lonte. Mbok wis ta meneng wae wonge ben krungu kok. Wis ketemu ngono kuwi lho Bu. Mbok ngapunten ya wong wedok nakal wis njebablah. Karek metingkring ngono. Terus eling mati. Lah iki engko aku pas metingkring nang malaikat Israel teko terus dijabut nyawane. Piye dadine? Ra sida, langsung klimpruk ngono. Nek ra eling mati ya, lha ya terus kok. Clingkrik, upluk-upluk ngono kuwi. Mergo ra eling mati. Iki sing mbok guyu mesti upluk-upluke kuwi to. Wis jan ora genah kok iki. Mulane lah wis to wis. Iki ben do eling mati kuwi ana resepe. Resepe piye? Yo sadari, ya aku lungguh neh wek.
sadari bahwa kematian itu bukan makin jauh tapi makin dekat. Gini bang ge. Allahumma sholli ala Muhammad. Ada petunjuk teknisnya. Ngene. Jadikan dunia itu di tanganmu. Jadikan akhirat di hatimu. Dan jadikan kematian di pelupuk matamu. Ya. Tak baleni maneh. Sapa ngomong matamu dhewe mau? Munggah rene. Iki ngajak pengajian apa ngajak pisu-pisuan? Iki tak baleni maneh. Jadikan dunia di tanganmu, jadikan akhirat di hatimu, dan jadikan kematian di pelupuk matamu. Ya, matamu juga. Matamu ya iya. Termasuk matamu juga. Ya matamu barang. Mataku ya iya. Ya aja nesu to wong pancen bahasane ngono, mosok dipelupuk bokongmu. Ngono kok nesu. Ya artinya gini ya. Menengoh. Jadikan dunia di tanganmu. Dunia itu cukup di tangan. Jangan masukkan ke hati. Kalau dunia hanya di tangan, dadine ora eman. Cuma ning tangan kok. Jadi begitu entuk ya colke meneh, begitu nampa ya tokke meneh. Begitu oleh ya bagekke meneh. Arep digegem terus ora kuat, ora kamot. Arep dicekel wae ora muat wong ning tangan kok. Iki maksudnya jadikan dunia di tangan, jangan masukkan ke hati. Jadi dunia iki ning tangan akhirnya nggih mboten eman. Wong ning tangan kok arep digegem terus, ora kuat. Dicekeli terus, ora kamot. Entuk jolno. Loh, kalau cuma di tangan kan nggak muat toh. Digegem terus. Tapi kalau dimasukkan ke hati, muat. Soalnya hati manusia itu luas banget. Hati manusia itu lebih luas daripada samudra. Bahkan lebih luas daripada jagat raya. Sing merem lho ben melek. Jadi kapok. Halo. Mengining tangan kok. Ojo lebokke hati. Kalau dunia dimasukkan ke hati, ayo sama nyaut hati ngono ya. Sing gak melu nyaut mati dhisik. Kalau dunia dimasukkan ke dalam, akibatnya ketika memiliki kekayaan dunia yang banyak merasa tinggi. Kalau kekayaan dunianya cuma sedikit, berkecil, melihat orang lain yang banyak harta kekayaan dunianya, dia sakit, iri, ingin mendapatkan kekayaan dunia tapi nggak kesampaian, patah, wes to kono karek hati. Nah aku sing nggih ukara ya kangelan ya. Kalau dunia dimasukin hati, jadinya nanti hubbud dunia, terlalu cinta dunia. Hubbud dunia ra'su kulli khati'atin, terlalu cinta dunia itu pangkal dari semua kesalahan. Nah, cinta dunia itu bahasa Inggrisnya the kedonyan. Lah wong ora usah protes. Aku ngomong wis tak pikir. Wong ngomong yang ndelok-ndelok sing diomongi. Nah, kalau yang diomongi kalangan akademis, ya kita pakai bahasa intelek, mereka paham. Kalangan akademis, niki kan kalangan jemburis. Jadi yo wis nganggo bahasa sing penting dipahami ngono lho. Wong ini kedonyan mesti uripe sora. Ora iso tentrem, ora iso ayem, mesti susah, mesti sumpek, mesti gelisah, mesti bingung. Ayo pertanyaanku dijawab. Nek jawabnya banter ngajine terus. Jawabnya alon tak tinggal mulai. Deal? Deal?
Ya wes, jenengan nate susah napa mboten? Nate bingung napa mboten? Nate sumpek napa mboten? Mesti wi perkara donya. Wong kok susah sing disusahno mesti donya. Wong kok bingung, sing garai bingung mesti perkara donya. Wong kok nganti sumpek, sing marake sumpek mesti perkara donya. Ada orang galau, itu yang bikin dia galau mesti urusan donya. Ngapunten, suami istri harusnya kan saling setia, saling cinta, memadu kasih untuk membina keluarga yang sakinah, mawaddah, rahmah, barokah, bahagia donya akhirat. Nggih napa nggih? Dijawab nggih napa nggih? Wonten mboten sak bojone sing geger mawon? Mesti niku perkara donya. Aku rung tau krungu ana sak bojone geger perkara salat tahajud. Sing akeh ya perkara dhuwit. Sing wedok rumangsa belanjane kurang. Sing lanang rumangsa oleh nyambut gawe entuk duit wis dikekno kabeh nyang wong wedok. Kan ana ta wong lanang ngono ku, nyambut gawe ngoyo bareng entuk duit kabeh diblekno sing wedok. Nganti arep nyang warung ilu ngemis. Ngono ku jenenge wong lanang, gop. Kaya ora ngerti, duit iki nek kadung mlebu bendahara umum, metune krungu blok. Iso metu ya kudu gawe proposal dhisik. Mulane kopiahmu ireng kuwi ana didesain ana selempitane. Kuwi sebagian duitmu selempitke kono. Ngono lho. Nah cuma ya hati-hati, bareng ngene iki jelas akeh operasi kopiah iki. Anak harus berbakti kepada orang tua, betul? Anak wajib memuliakan orang tua, betul? Ayo, ada nggak anak yang berani sama orang tua? Ada nggak anak yang menentang orang tuanya? Ada nggak anak yang melawan orang tuanya? Itu namanya anak apa? Anak uang, tapi durhaka. Wih mesti perkara donya wih. Gak ono ceritane anak geger karo wong tuane perkara poso Senin Kemis. Sing akeh ya perkara warisan. Dianggap ora adil lah iya, wong aku sing ngeramut tahun-tahunan, sing rumah tahun-tahunan ya aku lek bagi kok padha. Hoi. Hoi. Dijawab. Tahu gegeran karo wong napa mboten? Sapa jenenge wonge? Mesti kuwi perkara donya. Makanya dunia cukup di tangan, jangan masukkan di hati. Jadikan akhirat di hatimu, sehingga hatimu penuh dengan akhirat. Tidak ada ruang yang bisa dimasuki oleh dunia. Dan ayo nyaut, jadikan dunia di tanganmu, jadikan akhirat di hatimu, dan jadikan kematian di pelupuk. Matur suwun. Aku ceramah yang mono yang mene, lagi iki di mata-matake wong. Jangan cari mati, ngedang kolo, termasuk bunuh diri, ya cari mati, putus cinta, bunuh diri, cemen. Kaya ora ana wong liya. Ingat, kelor tak selebar daun dunia. Sorry. Dunia tak selebar katok kolor. Patah satu tumbuh 1000. Putus cinta, bunuh diri. Ono ning karepe bunuh diri, arep ngombe racun serangga. Ape ngombe baygon keliru seprit tok. Ya ora mati. Ono kuwi arep kendhat gantung diri ning karepe menek wit cawur nggo tampar, cancang nopang sing setno gulune set kebelet tok. Arep mencoloti bismillahirrahmanirrahim, niat ingsun kendhat krana ngilangake hukume kados cilik. Mencolot diketno, ora mati wong tampare kedawan. Kan klengsre. Ya gedabok ngono. Ya mok bokonge kesontok tunggak ngono. Dadi mulih mlakui mekeh. Ya termasuk gawe kesro, gawe onar, resek jenenge cari mati, tapi rindukan mati. Carane piye? Mempersiapkan diri menyongsong datangnya mati dengan mengumpulkan amal sebanyak-banyaknya. Allahumma sholli ala Muhammad.
Saya iso-isoe Bu nek bengi diupayake tahajud. Walau rakaat ini. Najan ming 2 rakaat. Latihan. Mari. Rasulullah niku mboten nate ninggal tahajud. Sak lawase gesang. Sepanjang hidupnya enggak pernah ditinggalkan. Berarti niki sangat penting, sangat mulia, sangat utama. Sama ditindakake Kanjeng Nabi mboten nate telat. Nah, mari kita kulinakan diri kita. Kowe garing ngrungokke kok protes ya, Pak. Nyatane wong-wong ya do ngerti ya, Pak. Bangun malam. Karena nilai kemuliaan seorang mukmin itu ditentukan oleh tahajudnya. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ay yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Dan dari sebagian malam bertahajudlah. Itu yang akan mengantarmu sampai pada kedudukan yang terpuji. Semakin istiqomah dan berkualitas tahajudnya, semakin mulia derajatnya, makin tinggi kedudukannya. Yen salat dalu tahajudnya kok arang-arang, nggih derajatnya ra diandap. Kemuliaannya berkurang. Yen mboten nate salat dalu kok ora tahu tahajud babar pisan, ora perlu dibahas, ora perlu diomong, ora penting. Nyapa barang ora penting kok diomongno. Yuk dilatih. Najan ming 2 rakaat kawitane namine latihan. Mangke lek pun ngrasake lazat, ngrasake nikmate, 2 rakaat niku kurang, so nambah 4 rakaat. Lek pun ngrasake lazat, ngrasake nikmate salat dalu, 4 rakaat niku kurang. Wong niku nek iso ngrasakno lazate tahajud nikmate salat dalu, Masya Allah, nikmat. Kelangan tahajud suwengi ngono lho ditangisi. Luwih sedih timbangane kelangan duit 100 juta. Sampean sedih ndi kelangan tahajud karo kelangan duit? Sama ora tau kelangan tahajud, wong ora tau tahajud kok. Sing ilang apane kok. Tapi mboten insyaallah lek tiyang mriki apa dedesane iki? Maru. Oh, Waru, subhanallah. Wong desa Waru ki tak tingali insyaallah do kulino tangi dalu. Nggih napa nggih? Wah apa? Oh, nguyah. Tangi dalu apa? Nguyah. Bar nguyah terus turun neh. Ya Allah, berarti wong kene iki ora ono sing cewek. Lebar nguyah turun neh kok. Berarti kan gak cewek. Gilani. Ayo kepet. Gak keroken ngono. Cewek sih, lha nek bar cewek nembe turu ora katokan. Iki wanya udan-udanan akeh orang-orang muda lah ya. Mbok sing praktis nang terus wudu. Eman no Bos kadung melek kok. Nek mboten uzur lho jenengan nang wudu, nang pakaian rapi, nang salat tahajud, dikulinake. Masya Allah. Alangkah bahagianya ya kalau bisa satu keluarga tahajud semua. Suami tahajud, istri juga tahajud, anak-anak ikut salat malam tahajud. Selesai itu zikir bareng, istighfar, maca Quran liri, doa bersama sampai azan subuh terus jamaah bareng. Ya Allah, alangkah indahnya, alangkah bahagianya. Yang ngono kuwi sing diarani baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Yen dalu niku lho sami melek sak keluarga nindakke tahajud, nindakke qiyamul lail, nang terus maca Quran lirih, zikir, istighfar, wiridan terus sampai ngenteni subuh. Masya Allah. Lah nek omahmu muga melek bengi ndelok bal-balan to. Mulane ge ingi Real Madrid kalah. El Clasico 0-3. Aku ndelokno Hong Kong. Halo. Halo. Masya Allah. Bu. Saling membangunkan. Ya, mungkin ibu bangun duluan, bapake saya njenengan telaten digugah. Biasanya ibu kan luwih gampang tangi nek dalu. Buktine nek Ramadan kae sing tangi dalu masak nggo dahar sahur kae bapak napa ibu? Ibu. Mulane ibu niku pancen luwih gampang tangine timbang wong lanang. Soale wong wedok kuwi luwih nguyuhan timbang wong lanang.
Lah kebelet kudu nguyuh gak tangi. Luwih nguyuhan wong wedok timbang wong lanang. Wong lanang bolongane ya mung semono. Crik ngono tok. Wong wedok kan yes. Dadi lho kuwi diatur ngoten karo Gusti Allah niku ben panjenengan tangi dhisik terus panjenengan nggugah garwane niku membangunkan suami untuk tahajud niku pahalanya Masya Allah Bu. Sing telaten ya mungkin bapaknya saya lah nyambut gawe sedina. Telateni cekel jempolane cek ngono. Nanti selentiki ngono. Tangi Pak, tangi atau diodoti. Ayo to ya tangi. Jempol. Apa ini? Diodot jempolane kok urung tangi aja putus asa, sabar, telaten, munggah sithik plek kentole. Kentole dihulik-hulik ngene. Ayo to yang samane lho kesel apa? Ayo tahajud. Nah, kentol sik urung tangi yo sabar, telateni munggah sithik plek dengkul. Dengkul dioyok-oyok. Ya, ayo to yang tangi aku tenang jeding aku arep wudu rawani iki lho. Ayo ter lho. Engko nek tangi temen ngeter mosok arep ngeter tok kaya melu wudu sisan. Dengkul wis dioyok-oyok sik urung tangi. Aja mutung. Entek ganjaranmu lan. Yo sabar, munggah sithik plek pupune. Karo diosok-osok ngene. Enggak, iki apa to? Engko lek diosok-osok pupune keri rak ya tangi to. Ha pupu sing urung tangi ya sabar, telateni munggah sithik. Kowe kok plak-plek kae. Weteng. Nggih engko lek dilik-itik lak keri rak tangi to. Ngono Bu. Bu. Embo. Bapak nggih ngoten Bapak, menawi panjenengan sing bangun duluan ya Ibu dibangunin. Yang halus, perempuan itu perasaannya halus. Mama. Ayo bangun Ma. Wong wedok biasanya rak mek mulet digugat. Jam piro iki ya? Setengah telu. Yuk bangun yuk. Golek selantek lo waktu nih. Ayo Mama, kok kayaknya capek banget sih? Kan tadi tandurnya cuma sekedok sih Mama. Papa ngerti kok Mama tadi habis tandur. Tapi kan cuma sekedok. Bangun dong Ma. Wadon dikonokke ngono aja kok. Tangi tahajud ora gelem tahajud maulet kok saduk kentangi kok ora gelem. Aja ngono. Sabar. Nek perlu dilungguhke. Ayo sayang. Oh, Ayo. Wong itu wis lungguh ngono ku lho, ucek-ucek mripat degak. Dengkulmu pasangan clek templek nang kene rangkul nang dibisiki. Ayo tahajud. Engko lek bar salat apik. Api apa? Ngono. Dilungguhke. Lah sik wegah arep nyang jeding, ya sabar Pak, diangkat. Ayo. Dituntun tekan jeding jak wudu. Nek perlu digendong. Sing ora lemu. Ha sing lemu piye? Glundungke. Ya sekali waktu surprise. Kayak Rasulullah kan begitu. Rasulullah itu Pak, setiap mau qiyamul lail itu istri-istrinya dibangunkan semua. Kadang surprise, kasih kejutan. Pakai memercikkan air ke wajah istrinya yang mulia. Jadi jari jemari Rasulullah yang suci itu dicelupkan air ke gelas, kemudian dipercikkan ke wajah istrinya. Pure ya Allah. Boleh ditiru Bapak, nggawe banyu rong ember ya. Soalnya bojomu ndablek. Apa langsung nganggo selang? Lah wis ngono kok disambung terus salat subuh berjamaah. Allahumma sholli ala Muhammad. Saat niki prihatin nek ten pundi-pundi nek wayah subuh niku sepi jamaah. Lek maghrib kali isya tasik mending tasik lumayan. Soalnya ana wong Islam ku sing modele subuh ora salat, zuhur ora salat, asar ora salat. Tapi lek maghrib kali isya ten masjid. Niku jenenge wong Islam sing mereke obat flu. Mik sagrib. Salate mik isya karo maghrib.
Nek wayahe subuh lho, ya Allah ten pundi-pundi. Kula mboten ngece ya, sampean tersinggung sak karepmu. Tapi aku wani ngarani yo lek masjid kene iki lho nek wayah subuh, masjid Waru iki lho nek wayah subuh, okean cagake timbang wonge. Cagake lho 16. Wonge mek 3. Sing siji mengi, siji watuk, siji mencret. Ya Allah, ya Allah. Wong iki kok umpama ngerti ya. Barokahe fadilahe ganjarane salat subuh berjamaah. Nika Kanjeng Nabi leh dawuh, la atauha walau habwan, mereka akan datang jamaah subuh ke masjid walaupun merangkak dari rumah. Merangkak itu bahasa Inggrisnya the berangkang. Omah tekan masjid itu berangkang, ngesot itu budal. Mbok ngosek-ngosek kaya iwak lele ra ono banyune ngono kae. Budal, wong semper-semper tikluk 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 umpama ketok ganjarane. Wong stroke lho njaluk digotong budal nyang masjid. Ayo ngomong persis wae. Tak jahit lambemu wis ana. Musuh angingane ora diketokke ganjarane mulane do wegah. Hoi. Masjid itu sapi-apike panggonan. Wong Kanjeng Nabi lek dawuh lak ngono to, api-apike panggonan nang donya iki masjid, elek-eleke panggonan nang donya iki pasar. Jadi lek ngerteni wong apik apa wong elek gampang. Ana wong sregep sapa masjid, wong apik kuwi. Ana wong sregep sapa pasar, wong elek kuwi. Kecuali bakul. Ayo lek wong kene akeh endi sing sregep nyang masjid karo sregep nyang pasar. Nah, berarti wong kene akeh endi sing apik karo sing elek. Lho masjid ke api-api panggonan iya, wong elek kaya ngopo lho, sapa masjid waras kok. Wong nakal kaya apa lho, sapa masjid waras kok. Kula niku leh ditakoni, gimana solusi menghadapi kenakalan remaja? Dekadensi moral, degradasi moral, gampang aku. Karantina ten masjid, rehabilitasi ning masjid, waras-waras. Mula bocah masjidan kuwi apik. Kowe tau krungu ana tawuran antar remaja masjid ngono. Apik, mula bocah nakal kaya apa? Jal nanti karantina no masjid, direhabilitasi no masjid, waras. Wis to bocah nakal kaya apa? Termasuk bocah umur 24. Lha kuwi ya bocah kuwi kok. Bu. Bojo sampean kuwi nek nakal, aja nesu-nesu, nek candak tangane cek seret no masjid, cancang no cagake masjid. Wis ben no kono, ora salat ya wis engko suwe-suwe ora ya isin karepe dhewe. Nak kluyur njaluk diudali tanggane engko melok salat. Waras engko suwe-suwe. Bocah kok seneng mendem. Ayo karantina no masjid engko lak waras. Orang ngira mendem no masjid. Engko njajal nang mendem nang ngisore beduk kowe. Ya sida dijereti beduk ndasmu ambek takmir. Wong kok seneng kopek, seneng remi. Menjene sobone gerdu kok. Ora gelem sobo masjid. Waras-waras leno masjid. Nggih. Golek mantu bocah masjidan. Kula nek matur ten pundi-pundi, golek mantu pengen berkah, pengen mulya, golek sing ukurane bocah kuwi, ukurane sregep salat subuh jamaah no masjid. Rutin salat subuh jamaah no masjid, kuwi pundhuten mantu, mesti barokah, mesti mulya. Ki duwe rencana iki cah-cah iki. Sesuk arep jamaah subuh nyang masjid. Ben terpilih dadi mantu. Monggo, cuma pertanyaane kowe kuat pirang dina? Wong iki ukurane sregep tur rutin kok. Tapi lek wong Waru kene mboten kangelan kok golek mantu kok ukurane sing sregep rutin salat subuh jamaah nang masjid mesti entuk, tapi umure ya wis 72. Rata-rata yang ngono kuwi. Sik aku takon Bu dijawab. Wonten mboten sing duwe anak remaja? Wayah adzan subuh digugah, ya tangi ning ngalih nggon. Wonten apa mboten? Nah, bocah nglumpukno kene iki to. Bu, sepurane ya. Anak sampean ya ana adzan subuh digugah tangi kok ngalih nggon. Kuwi salahe wong tuane dhewe, salah kawitane, terutama ibuke. Lho, ibu dadi sasaran. Iki sampean tak elingke ya. Bu. Biyen anakmu sik bayi. Isu ngoten niku ya badhe subuh kok kepireng ana tarhim saking masjid. Ya mesti masuk tarhim kok kuburan. Assalatu wassalamu alaik ya imamal mujahidin. Wes ojo dirasani suarane enak banget aja ngono ya. Bu.
Ana tarhim ngono kuwi anakmu sing sik bayi lho melek biar. Terus tangannya ketawa-ketawa sikile kerencal-kerencal. Apa. He, ngono kuwi mbok jarke ben kulino melek subuh tekan isuk, apa mbok keloni meneh ben turu meneh? Mbok keloni ben turu meneh to. Mulane saiki dadine ngono-ngono kuwi. Ana azan subuh ya melek, tapi ya melungker meneh. Gagahe gagah, kuat, betot. Ngangkat beras 3 karung lho kuat. Tapi nek wayah subuh ngangkat kemul lho ora kuat. Ya apa kok banter meneh nyetel. Oh, sami ana pengajian ya ben nek ngono. Saingan. Kae ana pengajian kae. Ya wis. Nek kok ya wis sih piye? Berarti sak desa mriki nggih. Apik alhamdulillah. Jenenge wong kene iki seneng pengajian. Suwendi. Ojo suwendi ngono, tapi nek jamaah jelas akeh no kene ngono lho, suwendi. Padahal kayak pengajian umum, lagi kan pengajian rapate umum. Pengajian keluarga. Allahumma sholli ala Muhammad. Hoi. Wis salahe sampean, Bu. Akhirnya iku dadi karakter, dadi kepribadian. Mergo ket mulai cilik wis mbok kulinake. Apik-apik melek mbok keloni maneh, diisik-isik maneh. Bubuk nak, isik subuh nak, bubuk maneh nak. Mulane saiki sampai gerang. Kuwi anggere wayah subuh yo ngono kuwi dadine. Terbentuk karaktere. Coba lek sampean kulinake. Engko yo kulino anggere subuh melek sampai esuk. Direm-remke ra iso turu wong dibentuk mulai cilik. Bener ya anak melek ngono ku Bu, sampean kudang. Tak kindeng kindang kindung, tak kindeng kindang kindung jere sapa ora masalah. Lho sik to yo, masak yo masak tapi urusane rungokke sik to ngene iki lho. Ngurung-ngurung kok. Iki apa kaitane karo masak iki membentuk karakter anak. Ya Allah. Masa ngundang anak kok sampai 8 jam. Aku ani yakin bojone iki ra ngarah lemu iki. Mesti kuru bojone. Lah akhir ape ngomong wis diemplok. Lagi ngomong amangap diemplok. Ora ngarah iso lemu bojomu lek ngono. Iya apa ora? Lho ya sepakat ngarani ya. Ayo nek gak mbok mareni bojomu ora ngarah lemu. So, ngene maksudku, bocah melek kuwi nanti kudang. Bocah pinter, iki sok dadi gubernur cah iki. Lho ngono lho. Cah saleh, sok ngenteni Anwar Zahid ya nak ya. Aja kaya bocah sing pengajian nang ngisor pager kae. Kae bocah orang genah kae. Lho ngono. Bocah wis melek. Yo wenehke kakake, wenehke mbake, jarno dimong tinggalen masak wek. Ngomong urung rampung kok. Masa bojomu barang ya melok masak. Ayo nang bantah, lha uripe ijen ana tengah ora-ora. Ora ana sing ngomong berarti kowe ketua suku blekok. Kok iso bantah ae. Senang bantah neh. Ora ngira menang kowe, aku nek kalah bantah mbek kowe ora diundang ceramah tok ndi-ndi aku. Kok iso? Bu. Aku salahe, kadang bocah wis apik-apik melek. Nek gak ngono yo paringi golean. Etek dolanan kok akhire kulino melek. Lah nek bocah wis iso brangkang, wis iso terantanan, sik tetep kulino melek subuh tekan esuk. Lah kuwi bocah masak lek wis kenek to. Sakmene iki lho sing mbok pangku iki wis kenek iki. Wis ora kok ngruwepoti ora. Ora ngira kok ngruwayang-rayah terus layahmu dibantingi ora ngira. Nambantah neh. Wes. Wek kalah bantah kudungan layah. Kok iso? Lah salah ibu-ibu ngono. Anak wis apik-apik melek ngono iku malah dituruk-turukke dikeloni. Bubuk nak, kadang-kadang disesel-seseli pentil. Anak wis emoh wis gobek-gobek ngene, dijejel-jejelno. Pentilmu iki kena bapake wae. Ben ora usah gobek-gobek kowe. Bahasaku yo ngene iki, kowe nek pengen sing halus ngundango kiai bangsa halus kono. Nek gak dicethakke ya ora cetha kok.
Waktu nentek soalnya gue bantah-bantah nambah iki kok. Mulane adzan subuh iku beda karo adzan-adzan liyane. Bedane apa? Siji, disunahno adzan 2 kali. Zaman Kanjeng Nabi dulu adzan subuh 2 kali. Adzan pertama kuwi nggo ngekeki kesempatan panjenengan sing dereng salat dalu. Nek krungu aduh geragapan wis subuh bareng melek lagi jam 3 berarti kon tahajud. Adzan kedua kuwi panggilan untuk salat jamaah. Adzan niku mboten tanda masuk waktu salat para rawuh. Adzan niku panggilan kangge salat jamaah. Mun salah paham lho nggih. Nek tanda masuk waktu salat jenengan buka ten kitab fikih napa mawon. Alah nek potong ngamu ya ora kober buka kitab. Wis meroi mateng ngono ae lho. Bro, sing yo aja kulinake, berarti mbahmu Syekh Google radhiyallahu anhu. Megurui nanggone kiai sing jelas, nasab keilmuane, sanad keilmuane jelas. Kiai iki ngajine nang kene, mondoke nang kene, gurune iki nyambung tekan Kanjeng Nabi. Guru Mbah Google. Ya kuwi akeh sing dirubah, akeh sing diowahi, nek gak teliti bahaya. Kudu mbok takokke nanggone wong sing jalur-jalur kuwi. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, azan kuwi panggilan salat jamaah. Lek tanda masuk waktu salat yo perjalanan hari. Tanda masuk waktu salat subuh, munculnya fajar shadiq sampai terbitnya matahari. Lah ngono tanda masuk waktu salat zuhur, tergelincirnya matahari. Pokoknya lewat ser dari tengah bener. Tanda masuk waktu maghrib, terbenamnya matahari. Utuh bles lho. Ngono kuwi ora ana tanda masuk waktu salat kok azan kuwi ora ana. Aslinya adzan ini panggilan untuk sholat berjamaah. Nah karena sholat itu yang paling utama, paling afdal itu di awal waktu. Mulanya roto-roto adzan itu di awal waktu. Umpama gak di awal waktu kena, yo kena. Umpama gak di awal waktu tengah-tengah itu, yo ento. Umpama kene ya, jamaahnya itu isya misalnya jam 12 bengi, adzan isya jam 12 bengi, monggo. Panggilan wi, adzan ini panggilan sholat jamaah. Mulane hayya 'alas shalah. Yuk mengerjakan sholat, ayo berjamaah. Ngono panggilan. Buktine ketika tidak memungkinkan ke masjid karena cuaca ekstrim misalnya, niku adzane orang hayya 'alas shalah. Sian zaman Kanjeng Nabi nate ten Madinah itu cuaca ekstrim sehingga tidak mungkin masyarakat untuk berangkat ke masjid sholat jamaah. Waktu itu hujan lebat, hujan deres ra karuan, hujan campur banyu. Kuwi berarti ngrungokke kowe. Angin ra karo-karuan, puting beliung, cara bahasane JTV pendel muter. Kuwi nek tepak ndelok berita JTV lak ngono to. Oh, atusan omah padha rubuh mergo kenek terjangane angin. Iya. Mbuh pokoke ngono bahasane. Lha kuwi wong-wong arep nyang masjid ora mungkin to. Ngono ku Bilal azan karo Kanjeng Nabi kon ngrubah. Aja hayya 'alas shalah, ganti shollu fi buyutikum. Salato ning omahmu dhewe-dhewe. Nenek hayya 'alas shalah, ayo dong nglakoni salat. Muga-muga dikei kekuatan jamaah. Mulon jawabe la haula wala quwata illa billah. Nek diganti shollu fi buyutikum, salato ning omahmu dhewe-dhewe. Wong kene jawabe alhamdulillah. Lah udah wegah jamaah. 2, adzan subuh itu ada kalimat khusus. As-sholatu khairum minan naum. Artinya sholat kuwi luwih apik tinimbang turu. Jawab toh, sholat kuwi luwih apik tinimbang. Berarti wong sing apik kuwi akeh sholate timbang turune. Ha wong sing elek akeh turune timbang sholate. Ayo wong waru akeh ndi nek sholat karo nek turu? Ha berarti wong waru termasuk wong apik apa wong elek? Oh, wong apik modele ngene iki. Seragam ngenteni gratisan. Ngono kuwi wong apik. Mula adzane kena tiba ilmune. Sing nate haji nate umrah mang tangleti. Sakniki no HP-HP ya akeh. Nek adzan nek teko Mekah teko Madinah wi lak as-shalah kuwi dawa naumendek. Ngono. As-shalah dawa naumendek berarti salate dawa turune ndek. Salate suwe turune sedelok, salate akeh turune sithik. Rata ngono adzane. As-shalah
Timbang suaramu ya enak suaraku. Dadi salat dawa naum ndek. Ngono kuwi nek diartekke lak ngene to. Salat kuwi luwih apik tinimbang turu. Dadi salate dawa turune ndek. Salate akeh turune sithik. Salate suwe turune sedelok. Lah wong karo ora ngono nek adzan. Salate ndek naume sing dawa. Ya kok sing adzan cah nom-nom, sing adzan wis mambu kuburan pisan. As-salatu khairum minan Watuk-watuke klebu. Lha kuwi nek diartekke ra ngene to. Salat kuwi luwih apik timbang turu. Mula aja kaget sing krungu padha kelon maneh. Ya wis. Lho. Enggak ora oleh wis. Ha makane ben angsal pengertian-pengertian ngoten niku keluarga niku dibiasakan dadi ahli ngaji. Lho gawe majelis kaya ngene iki aja mbok anggap sepele. Ngene iki ya, sampean kumpul-kumpul ngaji ngene iki kok barokahe sampean duwe sifat jenenge tawadhu, rendah hati. Aku pesen, Bu, kanca-kancamu, tangga-tanggamu sing urung gelem melu ngaji, aku pesen, aku kirim salam, nggih. Aku titip salam sampai ke Mbak, untuk salam teko Kiai Bagus. Wi. Kiai sing ganteng kae lho, Mbak. Kon melu ngaji. Soale wong nek gelem kumpul-kumpul iki metu rendah hati. Wong ora gelem kumpul-kumpul sampean meng ning omah wae. Ngutek ning omah, ngutak-ngutek ning omah, acarane menggur mangan turu gak ngising sih. Mangan turu ngising melek ndelok TV terus macak gek ning ngarepe kaca petat-petot make upan wis ngarepe kaca celemar-celemar petat-petot. Lho ngono kuwi rumangsamu ning omah ya kaya ayu-ayu dhewe. Soale ora ana saingane. Jajal kowe nek wis nglumpuk kaya ngene iki. Ha jebul ayumu ning omah mau entek riwayate. Mergo ternyata sak dhuwure ayumu isih ana sing luweh. Lagi noleh tiba ayu-ayu kaya mbek aku. Nggih to? Ngono. Lah wong iki pinter kaya apa nek ra gelem kumpul-kumpul mesti keminter. Wong sugih ora gelem kumpul-kumpul mesti semuge. Rumangsane wis ora ana sing sugih maneh sak liyane dhek. Metu kowe. Engko lak cilik kowe. Bandingke karo sing konglomerat kae. Ya mergo ora tau metu mengutak-utek ya rumangsane sugih-sugih dhewe. Rumangsa sugih ketemu kanca, ketemu tangga, mlaku ndegek-ndegek. Ditakoni tangga ora jawab malah melengos. Donyane sak pira. Lho ngono lho. Wong pinter ora gelem kumpul-kumpul mesti keminter. Rumangsane kaya pinter-pinter dhewe, alim-alim dhewe. Njajal kumpul-kumpul nek ketemu karo kiai-kiai sing alim kae. Entek kealimanmu cilik. Wa fauqa kulli dzi ilmin alim. Sak ndure wong sing duwe ilmu ana sing luwih alim. Nek bahasane wong kene di atas langit masih ada langit. Mulane kumpul-kumpul kaya ngene iki penting. Gawe majelis pengajian iki cara digambarke sama dengan pohon yang rindang. Iki wit-witan sing agrom, aja nganti dibabati. Engko nek desa ndi wae iki lek akeh wit-witan sing agrom ngene iki lak engko akeh manuk-manuk sing do teko, burung-burung berdatangan hinggap di situ dan burung-burung itu bersenandung dan berkicau tentang cinta dan kerinduan. Lho iya toh. Lah tapi kalau tidak ada pepohonan yang rindang karena dibabati, karena ditebangi, maka kampungmu akan jadi gersang, bahasa Inggrisnya the entak-entak. Lah nggak ada pepohonan, nggak mungkin ada burung yang datang tidak ada pepohonan. Yang tumbuh ilalang, semak belukar.
Wengko sing teko ming kewan-kewan gegermetan bangsane ula, garangan, luwak. Ngene-ngene iki sing do teko. Lha kuwi ula, garangan, luwak kuwi manggone ning gone alang-alang, ning gone semak belukar. Kuwi nek petuk isine ming kerah, tukaran wae. Tapi lek akeh pepohonan yang rindang, burung-burung berdatangan, berkicau, bersenandung tentang cinta dan kerinduan. Desa kok akeh majelis pengajian, majelis zikir, majelis taklim ngene iki, hawane mesti adem. Masyarakatnya guyub rukun. Wong sering ketemu ten pengajian, sering ketemu ten jamaah tahlil, sering kepanggih ten jamaah istighosah. Kok ana persoalan, gampang cair. Engko ngomong-ngomong ngobrol rundingan, musyawarah, ora ana gegeran, ora ana salah paham, ora ana gagal paham. Muslimatan ketemu, fatayatan ketemu, no pengajian ketemu. Lek ana persoalan ini cair. Iki jenenge pohon rindang. Yang datang siapa? Orang-orang solih-solihah yang jiwanya seperti burung. Di sini menyenandungkan cinta Rasulullah. Menyenandungkan rindu kepada Rasulullah. Cinta kepada Allah. Guyub rukun tentrem. Ngono lho. Mula ngene iki aja dibabati. Majelis taklim, pengajian, zikir. Ngono kok coba anggap terus syirik, bid'ah, macam-macam. Wi padha karo pohon-pohon rindang dibabati, pohon-pohon rindang ditebangi. Nek wis ora ana majelis-majelis ngene iki, gersang kampungmu, hawane panas, masyarakatnya kudu gegeran ae, do kerah wis do dadi garangan. Wis majelis apa-apa wis ora ana ngono kuwi. Ana masalah sithik mesti dadi rame. Kudu ribet kadang masjid entuk bantuan nih lho, mesti umek rame sak desa. Soale wong kene kan wis akeh sing lambene do lecek. Halo. Paham napa mboten? Tapi nek akeh majelis-majelis ngene iki, subhanallah, ini pohon rindang. Burung-burung berdatangan. Kula yakin niki sing rawuh teng mriki mboten masyarakat desa Warut tok. Ada masyarakat dari luar desa hinggap ke sini karena di sini ada pohon yang rindang. Hinggap di sini, derek ngaji, ini kumpulan orang-orang soleh. Masyarakat beberapa desa ngumpul ning kene. Bahkan saya saja yang jauh dari Bojonegoro terbang hinggap ke sini. Soalnya aku rene iki dalam rangka golek. Kowe tak jahit lambemu pisan. Golek sedulur. Gek golek ridane Gusti Allah, golek berkah. Sak jeplake lambemu wes. Ini ada pohon yang rindang, maka saya juga pengen ikut hinggap di sini. Yang datang di sini orang-orang baik, jiwanya digambarkan seperti burung. Di mana tempat burung nggak mungkin tukaran. Wong burung wi lambang keindahan, lambang kerukunan, lambang cinta. Delok kae lek ana bocah arep nikah kae, undangan amplop wi rata-rata gambar burung. Cara kene masa undangan nikah njaba gambare garangan. Kuwi lho rencanane ngono paling besok. Undangan pernikahan, njaba sing akeh gambar burung. Mbok gambari ula ambek luwak. Ya ora usah ngono, kowe wae nemplekno kono. Halo. Halo. Loh kalau burung itu nggak mungkin tukaran. Kenapa? Angkasa, cakrawala yang tak bertepi itu terlalu luas dan naif untuk dijadikan tukaran. Kata burung-burung, kalau aku nggak bisa hinggap di sini, aku akan terbang ke sana. Aku hinggap di sana. Di sana nggak bisa, aku akan terbang lagi ke sana. Hinggap di sana. Nggak bisa, aku akan mencari ruang yang lain. Angkasa ini sangat luas. Aku hinggap di sana. Yang penting, aku tidak melukai saudaraku. Loh, hebatnya. Terus ini sampean dijak ngaji, dijak zikir, dijak sholawatan. Bibirmu indah berkah. Ngono. Ini pengalian. Kalau nggak begitu nanti bibirmu itu bisa menjadi duri, nyelatu tonggomu, ngomeli bojomu. Kamu nggak sadar apa? Bojo kok diomeli. Suamimu sudah pontang-panting kerja keras nggak karu-karuan. Itu semua dilakukan demi untuk mengetengi dirimu itu. Bojo teko nyambut gawe ora entuk duit, lagi buka lawangnya, entuk duit pira? Ra entuk duit rasa mulih, kana turu gerdu kana. Sing lanang senden cagak mbek matane ketap-ketip. Ngono kowe atimu lara, entuk dosa, gak menyelesaikan masalah. Sambut kedatangan suami dengan senyum. Suami datang sampai di depan rumah. Pahami itu sebuah peristiwa besar sedang terjadi di depan pintu rumahmu. Ora usah gremeng, alah wong lanang ngono dapurane kok peristiwa besar.
Kuwi disyukuri alhamdulillah. Soalnya nek bojomu lali iso keliru mlebu omahe tanggamu. Alhamdulillah Pak, kok ora lali omahe. Mojo mbok celatu, senyum, ramah. Ngono lho, ora usah nyelatu, nek perlu disambut karo selawatan. Bojo teko ya sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuk ganjaran berkah. Sesuk neh ngono bukake lawang cetek sret wong lanang mlebu sriwet ya tala'al badru alaina. Lho, bojomu mesti meringis liwat ning ngomong sithik wong edan ya. Nah wes jam 12 iki. Ya wes kehidupan ini kudu berkah. Maksudnya segala sesuatu harus bernilai ibadah. Usahakan sehari semalam 24 jam aktivitas yang kita lakukan itu bernilai ibadah. Jangan sia-siakan hidup cuma sekali. Kesempatan juga cuma satu kali. Kalaupun ada kesempatan lagi itu sudah merupakan kesempatan yang baru. Jadilah orang yang ketiadaannya dicari, kehadirannya dinanti, kepergiannya dirindui, kematiannya ditangisi, dan kebaikannya diteladani. Hingga tulisan nggone status Facebookmu ya. Wes, ora usah dibaleni ngrungokno rekamane wae. Berarti jangan cuma jadi orang baik, tapi harus jadi orang yang selalu lebih baik. Berusaha menjadi yang terbaik. Jangan sok baik apalagi pura-pura baik. Kalau sudah benar-benar baik, berada pada posisi yang terbaik, jangan melayang karena pujian, jangan tumbang karena cacian. Wes. Ya wes ngono kuwi. Muga-muga sing kula aturke wonten manfaate. Ya Allah, lah kok wes. Lha wong wis sak jam setengah kok lah kak wis. Nek wong wedoke kadung krasa penake modele mah wis ngono. Engko nang ngisor karek terus. Nek nang dhuwur ya dengkleh nuruti. Kok iso? Pangapunten Ibu, pangapunten. Dadi kula pakai bahasa kadang keras, kadang banter ngoten niku nggih satu jenengan ben melek. Nomor kalih bahasa keakraban dan biar mudah difahami, nggak ada maksud apa-apa. Jadi ya jangan terus marah, anyel, kesel, macam-macam. Kenapa sih harus benci? Allah sangat membenci orang yang saling benci, dan Allah sangat mencintai orang yang saling mencintai. Kalau kita saling mencintai, kita akan dicintai Allah. Tapi kalau kita saling benci, kita juga akan dibenci oleh Allah. Loh, ngono kuwi. Dipikir. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ja'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma innaka ta'lamu dhunubana faghfirha wa innaka ta'lamu 'uyubana fasturha wa innaka ta'lamu hajatina faqdiha kafa bika waliyya wa kafa bika nashira. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Allahumma lakal hamdu wa minkal kharaju wa ilaikal mushtaka wa antal musta'an wa ilaika tuklan wa alaikal balagh wa la hawla wa la quwwata illa bik. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika minasyarri kullihi ya man biyadihi al-khairu kulluh. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar bi rahmatika wa fadlika ya azizu ya ghaffar ya halim ya sattar ya rabbal alamin. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahlu bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun
wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.